أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا الْعَذَابَ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ قَالُوا رَبَّنَا هَؤُلَاءِ شُرَكَاؤُنَا الَّذِينَ كُنَّا نَدْعُو مِن دُونِكَ فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وكيلاً بقى Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah rabbil alamin. Dibuka mohon. Alhamdulillah rabbil alamin. Dinten menika kita sesuai jadwal nggih. Kula wingi kula aturaken pilih ingkang kita nindakaken tawajuan luwih gasik tinimbang biasane. Jam 12 alhamdulillah pun saged milai ingkang kita ngaos nggih mulai saged gasik mumpung durung ana rame-rame nggih. Tujuane ngeten rame-rame iku lak kersane ditingali to. Mosok dilewati ngeten kok mriko nyugoi kok ora gelem nyekecake lha yo. Oh, mangke pokoke anggere wis mulai rame ndung-ndung ya. Kulo leren. Kentenan, ya. Kentenan. Warahmatullahi hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ayat ingkang kita waos menika adalah nerangaken tentang kahananipun wonten ing dina kiamat sakmangke, khususipun kagem tiyang-tiyang ingkang nalika uripe nalika gesange menika rada gelem iman marang Gusti Allah Subhanahu Ta'ala. Kira-kira sesuk nang dina kiamat iki nasibe pripun. Ya cetro nek nasibe niku mesti disiksa. Tapi di sebelum siksa niku kira-kira enten pengadilane kaya ngopo? Pengadilane Gusti Allah niku kaya ngopo nalikane sesuk wonten ing alam akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah niat ingsun ngaji. Bismillah niat ingsun talabul ilmi.
Bismillah niat ingsun ibadah. Bismillah niat ingsun nglakoni perintah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma nab'atsu min kulli ummatin syahida. Wa yawma lan ing dalem dina ni. Lan ing dina ni nab'atsu nangiake ingsun Gusti Allah Subhanahu wa taala ateges ditangiake saking alam bumi sesuk nalikane wonten ing dina kiamat. Ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya paring pangertosan. Okay. Kagem umate khususnya ahli Makkah zaman semau sing ora do gelem iman. Sing isih ngugemi kekufurane niki Kanjeng Nabi Muhammad ngandhani. Iki lho sesuk dina kiamat. Wong kok ora gelem iman, wong kok kufur marang Gusti Allah. Niku sesok nang dina kiamat nalikane ditangihake sangga kubure wis teko pengadilane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki Gusti Allah niki bakal nekake syahidan ing wong kang leksani. Mingkuli ummatin saking saben-saben umat syahidan ing wong kang leksani. Jadi di dalam setiap generasi umat awit zamanipun umat ibu Kanjeng Nabi Adam alaihissalam temurun terus agar generasi umat niku enten nabi ini lah sesuk nalikane wonten ing dina kiamat niku setiap generasi umat biyen nganti umat akhir zaman samangke niki bakal ditekake saksine yaiku niku para nabi utusane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kon menyaksikan nabi-nabi umat-umat biyen niku kon menyaksikan. Yashhadu lahum bil imani wa alaihim bil kufri wa huwa nabi ya wa huwa nabiyuh. Saksine Gusti Allah teng dina kiamat niku ora baik-baik. Sing nekseni umate, sing nekseni umat manungsa niki esuk teng dina kiamat iku dicap dadi wong sing selamat utawa wong sing bakal entuk siksa. Niki sing ceki quality control. Nah carane wong pabrik-pabrik iku sing quality control sing ngecek ngene iku langsung nabine. Jadi kok saumpama enten umat manungsa generasi ini Kanjeng Nabi Adam. Nggih sesuk sing ngabsen niku Kanjeng Nabi Adam ya. Iki anak buahku iki iman. Sing iki ora iman. Mboten. Terus sak mandap ngantos sak mangke umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesuk umat Kanjeng Nabi Muhammad niku kuwape hawit umat Kanjeng Nabi Muhammad sak tekane dina kiamat. Niku sesuk sing ngecek niku Kanjeng Nabi kiamat. Sing biji niku Kanjeng Nabi kiamat. Disekseke dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi oh, iki wonge biyen uripe gelem salat. Oh, sing iki ora salat. Oh, sing iki iman, sing iki ora iman. Dados ngoten. Dados ternyata wonten ing dina kiamat sak mangke niki nggih meskipun sing ngadili niku Gusti Allah Subhanahu wa taala ananging di samping pengadilan Gusti Allah para nabi-nabi utusane Gusti Allah niki dirawuhke supaya napa supaya dadi saksi nekseni oh jebulane si A iki golongane wong sing iman oh si B iki golongane wong sing kufur lan tak ngateni lan summa la yuzanu nuli ora den izinake
lil ladzina maring wong-wong kafaru kang padha kufur sapa alladzin al fil ihtizar wa fi kasratil kalam li zihira lahum kaunahum nggih. Dadi nalikane sesuk teng dina kiamat diadili dening Gusti Allah, terus enten para nabi-nabi niku dadi saksi pengadilan Gusti Allah. Khusus kang gune wong-wong kufur niki ora iso itizar, ora iso izin, ora iso menghindar. Tidak akan bisa menghindar dari pengadilan Gusti Allah sing teng mriku diramui saksine rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih para nabi-nabi mbiyen nggih ngoten, padha. Nggih. Dadi disaksine Kanjeng Nabi kiambak. Summa la yu'zanu lil ladzina kafaru. Lan kanggone wong sing kufur niki ora iso menghindar. Wis blas ora iso menghindar lan pengadilan Gusti Allah. Wa fi kasratil kalam yo ora iso menghindar, ora iso ngomong akeh-akeh, ora iso kakehan alasan nalikane teng ngajengipun pengadilan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis ora iso alasan piye-piye, wis ora iso matur akeh-akeh. Walahum lan ora utawi alladzina kafaru iku yusta'tabuna dan supreh bali sapa alladzina kafaru aila yukallifuna ayyallu rabbahum bil ibadah fala yuqalahum iru arudu rabbakum bitawbah li'annal akhirat laisa bidari amalin wa innama hiya darul jaza. Oke, jadi ketika wis tekan pengalih dirani Gusti Allah Subhanahu wa taala teng mriku disekseni para nabi-nabi ni Gusti Allah Subhanahu wa taala, wong-wong niku nalikane diadili wis ora iso piye-piye. Wis pokoke kabeh siji-siji diadili dening Gusti Allah. Wis ora iso mengelak, ora iso menghindar. Tur nggih ora iso kakean ngomong. Wis kabeh ketok kabeh. Sto rasa dicetak-cetake, rasa di perasa di kei alasan warna-warna niku sesok ngamali awi dhewe niku wis ketok kabeh wonten ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan termasuk wong-wong kufur niki wala hum yusta'tabun. Wong niku ora bakal iso bali mergo ridane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo kadung mati dalam keadaan kufur. Wong kok wis kadung mati dalam keadaan kufur niku sesuk teng pengadilan Gusti Allah Israil iso bakal selamat. Ora iso bakal selamat, ora iso baleni, ora iso memperbaiki ngamali sing wis biyen dilakoni niku ora iso. Balik malih gen supayane entuk ridhone Gusti Allah niku ora iso. Utowo balik malih pengen nglakoni ngamal apik, pengen dadi wong sing iman niku wis ora iso. Mergo wis kadung kasep. Jenengane ngalam akhirat niku ngalam sing kanggo nampa piwales saking setiap ngamal sing kita lakoni wonten ing ngalam ngalam dunya. Jadi teng alam akhirat teng dina kiamat niku onone segarek piwalese tok garek garek opae tok garek balesane tok wis ora iso piye-piye iso teng mriku niku. Laisat bidaril amal wa innama hiya darul jaza. Alam akhirat niku bukanlah tempat untuk kita melaksanakan sebuah ngamal, sebuah ngamaliah, sebuah perilaku, sebuah kegiatan ibadah. Anangin anane pun ngalam akhirat mereka adalah sebuah tempat untuk mendapatkan balasan dari setiap amal perbuatan kita. Nggih. Mila mumpung wedi ini kita sing diparingi kesan dening Gusti Allah, mumpung durung kasep mati, nggih. Iki awake dhewe memperbaiki ngamal kula panjenengan sedoyo. Nggih, ngoten nggih.
Mergo nek kadung mati niku jenengane wis kadung kaset. Nah, wis kaset niku cara bubur niku wis enak, cara sego niku wis kadung dadi bubur wis ora iso dadi sego malih. Nggih. Cara goreng kerupuk wis kadung gosong. Wis ora iso dadi enak. Alis tepaik nonton niku. Mila pentingipun kula panjenengan sedaya menika gayuh husnal khotimah akhir sing sae mugiipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Ken ora kasep ya Mbah nggih. Ini termasuk awak dhewe ngeten iki direwangi ngaji, direwangi piretorekong, direwangi sembarang barang dilakoni, ngamal-ngamal ibadah dilakoni, mumpung awak dhewe bisa diparingi urip, mumpung awak dhewe bisa diparingi sehat, mumpung bisa diparingi kuat. Niki lah awak dhewe nak termasuk wong-wong sing diparingi pitutuh dening Gusti Allah. Nggih, alhamdulillah. Mila awak dhewe niku akeh-akeh syukur, kahanan awak wis kaya ngene kok ya ngaji kok ya isih seneng ngoten niku to. Isih karep arep ngaji, isih karep arep zikiran, isih karep arep nopo ngamal-ngamal nopo sak liyane niku. Ya niku disyukuri mergo niku ora angger wong niku entuk kesempatan yang bagus seperti kula panjenengan sedaya ingkang nglampahi niku. Ning Mas yo ngonten awake dhewe niki rumangsane kaya ngene wis dilakoni kabeh, salat yo iya. Ngaji yo iya, zikiran yo iya. Ning Mas yo kados ngoten aja nganti ngolong-ngolong wong-wong sing dereng saged nglakoni kados mekaten. Nggih, mergo engko nak teko-teko diwalik Gusti Allah, weh. Dene nggih. Dene awake dhewe niki intine lak golek slamet. Golek selamat itu yang penting akhirnya awak dhewe nalika urip itu diparingi urip sing pungkasane apik lan iku husnul khotimah. Sesuk ing alam akhirat wis entuk ganjaran. Ning wong ngarep golek husnul khotimah iki ora mah bedunduk sesuk sesuk le apik ngenteni sok wae nek ismeh mati. Yo nak ngerti matine kapan, nak ora ngerti terus pentingipun kula panjenengan sedaya menika latihan sithik-sithik dadi wong apik, dilatih sithik-sithik dadi wong sing gelem ibadah niki kados ngeten iki. Supaya ning mangke akhire dadi husnul khotimah. Mergo awake dhewe ra ngerti batas umur awake dhewe niki nganti tekan sepira niku ora ngerti nggih. Mila niku nggih sing duwe krontek pengen torekoh bareng ngoten niku wis rada pengen urung mlebuan niku lek dandan. Nggih, mergo umur ora ngerti. Ya ndak kaset niku awak nggih. Ndak kadung kaset. Nek wis kaset ora iso tiba, ora iso dibaleni. Wis pokoke nek wis mati niku wis ora iso dibaleni. Nggih. Cara jenengan didik akeh. Wis kadung mati ngoten niku arep jenengan nglebokke kotak masjid wis ora iso. Ya, mergo paling yo akhire gawe rebutan sing urip. Sing mati ra diumani. Bangsane wonten niku naudzubillah min dari. Wa idza ra'al ladzina zalamu 'adzaba fala yukhaffafu 'anhum wa la hum yunzarun. Wa idza ra'alan tatkalane ruh sapa allazina wong-wong zalam kang padha zalim sapa allazi ay anfusahum bil kufri wong zalim kuwi tekes wong sing zalim marang awake dhewe sebab napa sebab kekufurane dadi wong kok kufur niku tekes wong niku zalim marang awake dhewe wong niku adalah memilih jalan sing bahaya tumraping kanggone awake dhewe. Wong zalim niku ibarat wong sing nejo nyemplung jurang. Nggih. Nyengaja kok nyemplung jurang. Ora beda kalih wong kok sengaja
numpak motor buanter reme belum bisa ngoten niku kira-kira nyengojo kanggo awake dhewe bakal kepenak apa bakal nampa lara wong kok nyengojo yang belum judang ngoten niku jenengane wong sing mriku ini wong zalim marang awake dhewe niku kados ngoten niku dadi kufur niku dalam kados ngoten niku posisinya seperti orang yang nyemplung ke awal dhewe nyemplung tenggen jujuran niku ateges bunuh bunuh diri dadi wong kok mlebu ngugem iki kufurane niku dalam rangka bunuh diri arep nyemplung lawan rakae Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa idza ra'al ladzina zalamu tatkalane wong-wong sing padha zalim niki kok perlu wis rampung pengadilan Gusti Allah kala wau wis dicapuk tok wong iki Islam wong iki iman ditok malih oh sing iki kufur lah sing wong-wong sing kufur niku wau wis kadung ditok kufur wis ora iso balik malih wis ora iso ketun malih niku lak wis digiring kali malaikat jalane niku suwe-suwe tambah panas mergo tujuane tenggen neraka. Beda kali sing digiring tenggen swarga. Kira-kira ana wong niku digiring tenggen swarga ni Gusti Allah. Niku nggih. Dalane niku kaya dalan arep munggah gunung ngoten niku. Cara jenengan batindak saking Semarang anggur semunggah mulai Mabang, hawane adem ngoten niku to? Penak. Lah kados ngaten. Wong-wong sing ditok wis dadi wong sing dolim, wong sing ora iman, wong sing kufur niku wae nalikane wis mulai weruh azabe Gusti Allah, siksaane Gusti Allah sing bakal ditampa marang wong-wong kufur, wong-wong sing dolim, fala yukhaffafu. Mengko ora bakal dendengake apa azab anhum saking Allah. Ketika wis weruh siksane kaya ngono abote, siksane kaya ngono medeni niku ora bakal ada peringanan, keringanan untuk meringankan beban saking azabe wong sing dicap zalim dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalau mulai dong ngoten iki isih ado wis kemoten nggih. Mrene tekan mriki kok ora isih tetep maji ngoten kira-kira jenengan yo ngrungokke nikone napa ngrungokke kula. Wong ora ono ndandung-ndandung mon kula ngaji tinggal marumuk. Saking nikmate nggih. Alhamdulillah saged sare kok tekan majelis ilmu dening jan sak poenak-poenake. Wes poenak entuk kan. Alhamdulillah. Fala yukhaffafu mongko ora den entengake apa siksa anhum saking Allah. Wis ngerti mugine mulak-mulak kaya ngono. Wis ngerti watune gede-gede wong ngono kuwi. Kados matur menika niku Gusti Allah wis bakal tidak akan memberikan keringanan siksa untuk orang-orang yang sudah dicap kufur dan zalim kepada Allah Subhanahu wa taala. Walahum lan orang-orang utawi alladzina iku yunzuruna den serantekake sapa Allah. Dan di samping niku wis ora bakal ana keringanan Gusti Allah ya ora bakal memberikan tenggang waktu. Ora ono bakal memberikan napa nggih. Penguluran waktu, pengunduran waktu. Wis wayahe nyemplung ya kudu nyemplung. Disiksa nggih disiksa. Wis rasa ngenteni mengko-mengko ora iso. Wong kufur niku kok arep cara digiring ngelih mlaku niku ketake tok kaya ah sikile loro musik-musik. Nggih mboten iso. Ngusik-ngusik ngoten di pancar malaikat. Ini langsung nyemplung. Wis wae nyemplung disiksa ya kudu disiksa. Siksane kaya ngopo ya kados mboten niku sing ditampa wis ora ana hal apa? Peri kemanusiaan bareng wis ora ana sing siksa.
neraka niku. Siksa ya siksa. Mulai glumbir dengan si mulai glumbir ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok ngaji kok ten ibu berarti lah ya. Kapan piro wae dhewe. Kita teruske ya kita yo. Bon nggih nonton riyen nggih. Iki jenengane awake dhewe nggugurke kewajiban. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muga-muga ngelingaten iki wis dicatet istiqomah. Amin. Tawa juwe yo wis ngaji yo wis rada pangentuk orang ayah. Apripun nak dinganu Gusti Allah apripun kaanak. Gitu. Kaanak. Awake dhewe niku apik yo apik ning yo. Neng yo ngerti kahanan, ngerti gak? Jadi termasuk ngelakoni sholat yo apik. Neng kok sholat kok semangat tengah jalan? Neng kira-kira kahanan beten jenengan ini. Ini kahanan beten ini. Ngaji, wajib ngaji, ngaji. Neng kok pinggiri dan rame-rame ini lagi jenengan ini kahan. Neng lah awet dia es gugur gitu, es gugur. Bon saat ini kita sekapi semanten. Kira-kira jenengan nak jeneng ningali karnaval biyen nggih. Engko tak kancani. Sane liwat riyen nak jeneng engko ngantos mangke jamaah asar nggih. Nggih mangke sareng-sareng ing kira-kira jenengan kok langsung ngajeng kundur nggih nderekaken sugeng nggih. Pokoke nggih le tahlil nggih. Le tahlil pun derek wau mboten mawon nggih. Kaya kirim Fatihah marang para leluhur kula panjenengan sedaya, para guru kula panjenengan sedaya, mungkin iki sedaya ing kubur kula panjenengan tansah pinaringan rahmat sallallahu alaihi wa sallam Subhanahu wa taala. Estu semanten riyen ning aos. Nggih, estu niki. Dan kula niki seneng niki dina niki mabengi acara ya alhamdulillah men pelaksanaan. Isa niki kok ngaji, kok ngaji di sendiri, nanti niku lagi pulau seneng. Jadi, mohon maaf tuh niki pun ngaos gitu, tapi kan sedih. Pun kita akhiri hadan Allah wa ikhmadimain, walafu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.